kang samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati om tan kawusa manjing telenging padukan pring ngapusna gandhuk sapa sang iwang manikmu yang ngawis sang garing para jawata para durandala pating bleber pating caka tirta mlutak ning garatan sur tambur miang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondo warna-warna pindha jala triana sri kawuryan om sang warudayeng pak pong mbok boleng alicede sapa sing gawe mastuti dawuh paduka di pramesti Bathara Guru kinen nyamektaken sanggaring para jawata supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyono-nono jengan dika di guru tedhak wonten ing madyapada mung punika mung kusuraos kados pundi di kakang narado kakang resi kanika putra iya wonten pangandika ing adawuh mugian datusnya yang kawuningan kakang istunipun anggenipun yang ngerayu tedak pun ngering madyopoto menikah nampi timbalanipun kakang ismoyo loh kakang semar kasinggian mekaten tumunten adik guru tedak wonten ing karangka dempel kakang semar mboten mapan wonten ing karangka dempel nah yang mapan wonten ing padukan meringapus papan pernaipun atmajanipun kakang semar yang menikah pun bagong loh lama itu pun apa ini kok kakang semar ngrawaken diku hadi pramesti Bathara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong mugian dadosna ing kawuningan sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru kakang Narada Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten lami katosipun aturipun
Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa buganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan Pringapus. Nanging anggenipun bangun badhe mbangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Diwondaru lan Jayondaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Diwondaru lan Jayondaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Ah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka dipunawasti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten kitang sekedhik paduka dipunawasti Bathara Guru maringaken Dewondaru lan Jayondaru menika kula kinten boten kawratan. Esti ning manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sebab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Ndak Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada pirsa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah mboten ngemungaken jalma manungsa nadyan jim setan mripayangaken sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang mboten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten saris kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prawisi Bathara Guru menika sinten? Boten saris kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, nalika-nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Apun member, pun member. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang paduka dipunawasti Bathara Guru mila boten aneh. Kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka dipunawasti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Ah, menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrihipun ingkang raka ing sidhep pangudal-udal Dewondaru lan Jayondaru menika kaparingna dhateng pun Bagong menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewondaru lan Jayondaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka dipunawasti Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng Kakang Narada. Menapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Ah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka dipunawasti Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan? Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewondaru lan Jayondaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan pirsa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Eh, Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewondaru Jayondaru disenso kabeh pripun? Ala taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajangi karo Gareng karo Petruk, ah sentek kayangan. Kakang Narada, menapi?
ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Harataya menah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula. Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang rayipun Jatimurti. Bagong wantun ngias dateng pun Manikmaya. Tegesipun kalepatan tu maraping kadewatan. Boten wonten pahukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wes ora tedhas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Mboten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika boten badhe mempan. Boten badhe kobong. Kakang Trada punapi? Samangke Kakang Trada dedawaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang Kakang Trada, punapi? Panjenengan teko kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha raos sing manahipun ing Rong Sedhi pangdalutan menawi kula kadhaon sepados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyata ini pun sakit petanganipun ini ngerokok isi di pangut alutal kelepetan menikam boton kelapatanipun Bagong kalian pun Semar neng luputnya adi guru luputnya adi guru yang keng duweni watak adi kang adi kong adi guno dumeh dati diwaning para dewa penjenengan boton ngormati dateng kadang merdoing kemenikpun Kakang Semar Badranaya malah penjenengan badhe ngendak derajatipun Kakang Semar menikam tumangap kulo kulo boton matok kulo boton rujuk lan kulo boton condong menawi Kakang Trada mboten matur kan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho. Sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trada punapi? Kekatan anggen kula munjuk atur ngersanipun Kakang Trada menawi Kakang Trada mboten sarujuk mboten matuk lantur kundur dhateng kayangan. Ampun inggih, bali ya bali kaya. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kumbang ngacaping tawang ong ong susu angin ngending gone ong Indra wonten timbalan pun Bromo wonten timbalan pukulun Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan pring apus syukur bagi kita iso ngrangket ponokawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandanan astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya prasto dapat tukur romo bukulun yun pamit matal pasilan bidal dinan samangke sing hati-hati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yama Dipati Yeah.
Lamun Nawagasan Eka wisang geni waya wisang geni maya Wisnu Pratinto wisang geni maya Wisnu Pratinto tanggung jawab halo diwa wis teng kleper neng parang pringapus papan padusunan gonamu nek nganti nyempiok katen termaning poro kawulo ku tegese dukoh sing kurang tanggung jawab tru aku wangi ya tru iya kau orang mentelo aropatiku tuh ura nek aku lono kau mesti sedih mesti adikku sing tak tersenani yuk. Nek nah, nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to. Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra popo reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak wangi rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gatuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang teng Mentalip ngono mbok modar ya, Men. Ayo wis. Ya wis. Wangi-wangi ora apa-apa. Malah ane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kuwi ndek kepenginan digayon aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat, kuwi dasare suwane ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa iki oke banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara dewaning geni. Oh iya, oke, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma diwaning geni, maju kudu tlesik awake. Ayo. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana apa? Ana. Diwaning apa iki? Diwaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Kuwi ajane gak aku ya, Mas. Ora, ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong lara mati kowe dhewe ya Gusike. Omonganmu iso ora penak. Lara wong lara mati wong lara. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman ku. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Ayo. Thank you.
di lamun katututan pamon mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo Ranggono magawe gelar ira wangwang. Oh. Sapa Indra? Diwono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Diwo sikile ora gambar mawon. Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Itu. Mancing kancane ra entuk-entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitung menung to? Ora ana to, ora ana sing ngene to Jatimurti to. Iya ta? Embu, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh? Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Bian iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya truk nek kualat ora wae aku tau nguyuhi sareane ra kualat to manjen nekat nang nek Bathara Guru pakartine apik adil tumrap ping titahe aku ora masalah aku ora arepane karo sapa-sapa cah cilik kae ya Ndra nek bener aku wedi nang grango kaya ngapa nek salah aku ora wedi arep derajate sundul langit nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbo. Kok plek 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 plek. Tapi mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul-mumbul. Yo, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru kuwi dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Ming dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, ming tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho. Malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Ah kok bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru, Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan.
Iya, meneng wae iki. Hei. Kuwi omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Tar dibonco kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungso duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani harus tawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Teban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngi perang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane Pemuni luwani haraku tak dene ngono kuwi gak seneng ndak ra gayeng wani haraku sing nawet dari matamu lho apa apamu ki mergane pati opang ha dayane iki mergane maju bocah itu. Mati terus. Lho. Sebabe, weh nonton ora. Saka kadohan ra pati ketoke. Weh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Ha kena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wo. Mangan apa? Mangangin. Ora klebon apa-apa to urung. Mau canda saya diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra saya ngerti yang aku aling-aling ngewet Bathara Indra itu kok set ngono tak antem ki orang kena lah itu orang kena piye orang kena kaya omeng kurang sekilan ki orang kena kuwi jenenge aji lembu sekilan kuwi ngantem orang kena dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomaro bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku di imuro dewa-dewa ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Critane apa?
Dewa ini pengapesan. Dewa ini derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Mula dewa ini ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalan ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak suntik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkruk sesuntik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dhek aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jangan mau yakin ta. Memantapkan kowe. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Ono, untu mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Hus. Aku ngomong kok udah terandek geni. Ngene. Kowe dan. Wah. Aku yang kurang ajar tenan. Dewa-dewa do diece tenan. Arep ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Ira dal. Ngidapi-dapi temen. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ora wedi kuwi paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana weh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana weh dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Lah nek Indra mau dekok kok. Ila dalah. Mati iki margane pati mergane. Tenang.
Ayo Malso. Malso. Mati ya. Piye, Kang? Dara Brahmane bajiger nang. Ha ngopo? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules, mules. Aran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayar ana sisan. Wah. Cang nekate ra jamak-jamak ora ngene. Kuwi anggere nyero tambegan ngono wis mari. Heeh. Emah. Ha, wetenge dlus-lus. Ha. Ora ukuran kok kowe iki. Penyakiten iya kowe. Kok udah banget semua itu kan? Merasa trewet tuh. Rahasia kok dia ngomong ke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok suarane pung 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 pung. Padahal kelontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang ro Bathara Brahma. Iya ora gleleng kowe. Gleleng kok kowe ya. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Tembulu. Kuwi enteng-enteng sing abot di dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk. Ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nah aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira ku Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe prayno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu legane. Mundura kowe aja nganti wani karo dewa iki ya Yamadipati ya kowe sing jabuti nyawane titah ya pancen keporo nyoto ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka piye jabut nyawamu jabut tenan iso mati tenan oi tenan ora mati kowe kok are kandhani ngaya kok iya ya wadi mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le tak jaluke wis tak leboke gong saka cangkem tangile aku ngerti ya Yamadipati
tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak timlokke ning awakmu tangi gong. Baru nyawa kirek kok ya. Gong. Waduh. Emah. Wah, wis cilaka. Wah. Wah, betro ayo, kandang rawe. Oh, ada. Jajang ana? Heeh, alhamdulillah bener, Kong. Nyawa diwati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Heeh. Kaya aku mah wis urip e. Loh, kerasa tau gue? Kerasa enak gue ngomong kalau orang ini wuk kleru nyawa kiri wah, siapa ini harus tak tahu tau? Orang ya harus ditel-ditel orang lu yang mau dibati si ngoyak ini gila tau harus tak apa aja buat gentinya orang gong gong men pokoknya kok jabut genti ngamut dar ada anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh caedan ora balekke gong ra tangu lho arep dingu piye nyawa kok dingu saake aduh aduh wah caedan ana menung iso iso njabut nyawa iso wae aku rene njabut aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe ora nutuk dingonokne kuwi kejengkit e panis e kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo yo bali. Iya. Sepatune ukuran piro kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal ora ajar. Iya, iya, iya. Oh, lae tan dipreteli yo. Yo. Ayo kuwi kan opo jenenge bus kape? Wah, duwe anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah, lae. Ya. Nah, iki tambani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Lho ngopo? Ku dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngene kok jenggot. Ngene kuwi wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Wis ana mulai kana. Ya ki kowe ya. Ha. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak. Pandito kang ginaro wangsit pindo kumbang angat saping tawang susah angin ngending gone ong yang kali hinggang kung peksimi perlu ngungkuli langit ong mas tu nomo si jam sekarang bawun langit andu para temene ngatasé mung drajating ponokawan iso ngora arek karo barisaning para dewa Bagong Petruk
nolo garing. Kita ora gelem mundur. Kita ora gelem masrahake kelawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuwangan. Yen perlu wong atuh kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani cestri sulo, ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Ben prayitna sumuriris sumuriris eko balik titiyoni kandayani trisunya purnomo sasi manik moyo lakok ngeligo pusoko kadiwatan Kakang Semar sampun buten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun manik moyo dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dateng atmojo panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lha kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong kuwi wong sogal srogol Bagong kuwi wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah mungsu anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mobal babaling nepsu. Ing mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe, kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukan ing pring apus. Weh, lah dalah, wis iki men durus bapak. Rasa nesu manut karo bapak. Nek ora manut gak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Betara guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa ngelu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk, aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken nanadyan kanthi syarat crana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Eh, kowe kanduwa. Saiki kowe kanduwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Moyo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula, tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan.
wantun dateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondo. Menawi Kakang Semar mboten ngparengaken Bagong kula buyung dateng Kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa menastanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi widono saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Eh, alakonane. Eh, Pak. Pak. Saya aja wae kowe aja dadi jale Bagong aja wae aku ra ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru ra apa-apa tro nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi supaya kowe ki apa mendek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapa keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis sah ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora meng mati to. Saiki ya mati sesuk ya mati ora masalah. Adine tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Parai mula. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil. Adil dengan lumacan. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu. Ngandel ora. Didomsik, Pak, gek mati ra masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak menteng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ketokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane. Pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya grem kula. Reng. Aja reng. Wis tro, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang ndi neng? Kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora sampe melu-melu. Aku ora mentoloro kowe. Aku ora mentoloro bapak ya ora mentoloro karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kanton kula ya melu teng kayangan mang pidana sidang kula. Tru. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu ning kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu ning kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya.
Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen dhewe kelas mbelane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun purun gak digawari. Pun mboten caritaken nuwun cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki mlabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku. 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata tenan. Gagang Semar. Eh piye? Penjenengan sampun ikhlas. Eh, ora ikhlas sebab apa? Awak mung mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene mrene-mrene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mampet ta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar garing lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badralaya. Tekan semono ke tresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke nang kawah mung badune aku ben entuk Jayandaru karo Dewandaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan, ora ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Pake tang pahit. Terus udut-udutan rakyat yang tegesan ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakak Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki jandane aku tresno tenan karo kowe lho Pak. Kowe mesti ngekeki ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemune wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis? Iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Punten Dewa. Matur Ndara Punten Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lha kenapa? Belani kali kula iki ajeng dicemplungke teng kawah. Lha kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Dina lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana mangadilmu wae. Ana jasmintane nang jagat wasane Ngobathara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lha kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki larang. Sediko, kita kena wut. Ya, tak mati mana. Nanti lagi. Polsek gue apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di kayangan. Nah, mumet polisi ini larang kayangan.
Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah, terserah. Om urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasa muka we, Pak ya. Prabu Dasa muka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng we dipateni. Jane dalan. Wes wis cilaka iki wes. Kowe. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Den. Nah, eh, wah. Watogok. Aku sing ngrawu, wah. Wah, aku njaluk tulung ya, wah. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wah. Wah. Omah Watogok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan. Ugi foto sesarengan kunjuk dumateng Komisaris Utama PT Maju Teknik Utama ugi jajaran Komisaris ugi pimpinan Ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota kasumangkaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pak Mas Reng Kayun ing kalanggan dalem menika ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumangkaken kalanggan dalem menika foto sarangan kalian kisih nonugruhu Pakatan yang kalanggantar mereka kawiwitan foto sesarangan rumiin wantini mangke salah jengipun kepareng kaderaken pratondo kinaryo perwakaning gelar ringgit wajud cos dalun atas nuningi pamas reng kayun dining bopo wakil bupati Ngawi dumateng kidalang Seno Nugroho foto sampun kaderaken kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia matur pemimpin urut kalah gantar mereka ganti pekatan semoga dipun pirsani sesarengan gelar ringgit wacuca sedalun atas dining dalam kondang Kiseno Nugroho saking Ayub Jakarta hati ningrat kadherekan wilujeng dalu wilujeng Hamir Sani Nuhun kalau nuhun Wasono wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nuhun Jangan takut, awet.
boten parut mos mures kita balik. Tuyong ni kondo yong ni Krisna Purnama sasi kilar-kilar sidem hawi kena mastu silat meringan jagat taruna silang dondo kawisi sandik bisono sono sinamung langit lo pisto masu tandur lambai budu jenandur mutur katilo tulot tulat milap demparadio minurisi tonggung pemeran miskoro karunu giotim yang jaman murwo binar ditameng lalut omeng ketekap pasaran indu bitu tanmuneng geng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar demadining wayang muru purakani gondoli nari rututik boso dungeng gunung musu roso yanina raso yokaraos mulak sariro hang roso mandi berhindin roso rumongsung rumangsani lerjalmo ngilukoco jarwe ku serenakup caing cari tulo bejewis gemelar jeneng pageliran yaitu sejati namriksani pageliran dingin murwo Surya Chandra Darum yang kartiko pinurbo kodrating kawoso sari ratri hamidri bawono purwa tekeng duksino gilil kemanti temanda dipetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tedukulan tangkarto pangkarto yusri rambun kaya jawapati ngerembya Tadio padangin kutu-kutu walang atogo Belun munum yang belun tuyo Tadio beranantan kowi jalan Padang terapangan nari sanggi pangrawi Ini ngarsa merbahani jagat Mungguing jagat mitan duk mungup-mungup Mungguing hangiran ibu kira pebang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat Dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sanggi pangarko Katun sama balak tenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah nari sanggi wang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung kini mulan gendaru kasih yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domiku tanpa tawis dangu selang kawlo dasi denira sanggup koyo buku garap tegal sawai Anglur seluruh tangan pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warga soyo dangu soyo inggil katur nari jagat puskatur melok dengan ini berapapat lor gitu lebih tanggulur sinari jagat kang sama rebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diridatan ono yang madani kekungin padukuhan yang peringapus bunti tunggung dan padukuhan peringapus ke bawah ke perintah padukuhan yang karang kadempo sinten ini enggak madani padukuhan peringapus menikoto warnanya majani kelurah semar hingga ngeragil nenggi kelurah bagung
ya Ki Lurah Cepot, ya Ki Lurah Bawur. Terusa juga Ki Lurah Bagong ngedeng lenggama daring pendapi padukuhan agelar sanggaring poro kamu sak padukuhan nganti yoro ping samudra ing daratan datang kantun rawuhipun Ki Lurah Semar Bodronoyo liwahing teng Ropo Ki Lurah Nolo Garing datang kantun Ki Lurah Petro ingkang sampun kepareng mapan lenggama daring pendapi ing padukuhan ing jawi kathah sanggaring poro kawula ingkang samya mangarsama mersane Ki Lurah Bagong parandene mangkin adyan sampun ketingal rawuhipun Ki Lurah Semar Bodronoyo Ki Lurah Bagong dereng kepareng amedhar pangandikan nadyan sanggaring poro kawula tidem jinem tanam ingkang samya nyabawa angrantu dateng sabdane Ki Lurah Bagong dupi mulak rawuhipun ing Rama dadi bombong ing dalem Lurah Bagong mila sigra merwani pangandikan kemanujining pangandika Lurah Bagong ing dereng kababaring lisan
Jebak pos peteng opiono miang bandra sarwarokmo ranggeng manik noro noro nyokan su merah kenyaring teco leliwa sisiring tadi wimbo ke kondom re sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro bodoro terodo wilujeng pak selamat tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula katur nggih bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tanpa nono kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecang kenangan dipun lenggah bapak ora kurang kepenak nggonku mapan nono ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pengestune pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tua
niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku kula wargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tek aku. Ana ing pendopo kene, ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya, Gem. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kamas Petro kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe iki aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponakawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayohe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karang ang madosi sampean niku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora elok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangga bekti kula kanjeng Eyang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripe ndaya ning kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggih jimat paripe ndaya ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekeki, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arep omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas kok bapaknya udah ada cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya.
lah ngopo ta areng apa to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek kuwi areng ngomongke kepiye? Wis ora sawi giring ngringo, Gong. Tok kandake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Hah. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Lah ya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa bogane para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu? Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Truk. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra hinggang puswitorum. Kasilring samirana mrih. Sekar gadung kong ngas kandanyo maweraras renaning driya oh
gugek sadulita mel mel syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ngibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo kuwi minangka dadi kok dadi ponokawaning Pandhawa minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwun idi parilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok cluluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu ya sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku Dota Atri Rawa Mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune Bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Lho. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon nang ngarep pendopo nang lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iso. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh. Wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus
aku ngambung astana yang Bathara Guru, aku terus sekdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus? Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wis tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kose aku tak mikir, nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, wow, tak kira nek Surabaya e. Tah. Pancen caidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, caedian. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ana guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedeng e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, ah sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuno dipalilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Amalia? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondorante ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, aning Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Aning aku ra mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ah, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jambut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, nek aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jambut nyawaku aku mati. Ayo. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Prabeya,
ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprono sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nek aku ora nganggep awakku titis dewa, dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Ya wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang saploke sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Panjen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulek iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora haho-haho. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gak wis? Piye nola gareng? Mas turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagakane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkemku lek omong cerewet ngene iki, gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu.
Neng aku kena ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Nggih. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Weh. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kene lawan lega wiro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Asih mulai.